iki lo rangane wis Ayo, foto maju. Lena pangin kamu.
Raelo Mas Raelo, boleh ditinggal. Kayak di kalung nih. Ora ana ilang. Oke nih. Eleh lele, pengen pakmu ngene kowe kok. Eh wani iki. Tak gulak teko mburi lho kok malah ngedeni. Luwela to. Ora lho cah. Eh Gus. Kowe iki iki tak sembah. Sapa? Jiwa. Oh, jiwa. Jiwa kamanusia. Jiwa raga ndas naga ya iki. Kowe iki nek pomo tak sambut ngono kuwi nggae kudu metu iki gagah. Deg deg deg. Tak gluk. Metu wae. Dadi gerakanmu jatil iki aja kok gawa ning kanongan. Kowe kudu lho malah prueng asprenges nek diomong. Piye? Trayo gawan bahaya lho Mas. Ora iso, pakeme jahate lho Tray. Gawan bahaya aku terus karo kamu ya. Lah lu yo. Dadi dhewe kudu ora wes mengecewakan masyarakat kopo. Iya Mas. Perform sing apik. Iya oke. Mari kita jadikan duet kita jadi duet spektakuler. Siap. Oke. Spesial 2022 setelane anyar. Thank you.
sopo jane iki. Kontingen Sukorejo kok. Kowe engko bar kok kene arep diboking Pak Pri. Ada itu kolaborasi sing apik iki. Spektakuler. Iya toh?
Nah. Kono orang ngatasi nek ngono kuwi orang ngatasi yo ndak. Kenake anu SL-e ki ndo. Kayang kae mek kayang. Kayang wong loro yo to. Sing paling-palingan iki lho. Paling-palingan. Tapi kowe kudu kuat lho iki. Masalahe posisine 69 nek iki. Aku wegah nek kowe karo mung dhewe. Tenanan yo. Thank you.
gak tempake ning luwer. Ha ha ha!
Langkah harimau. Langkah harimau. Langkah tikus berit.